Dodelmu kok iso. Iki lho. Penembang. Pantes dadi bojomu ki awakmu kuru kene lemu kaya lombok temu pang tahu lho. Lah wis anmu ra bakoh tinggal gebres seglok kowe. Beh, kaya padha perlu lho. Piye? Beh, 24 in. Menang samu di. Nyek ngono kuwi. Apa to karo iki mantanku to masih ndang. Mantan apa? Lho. Piye? Nyapo ta nyapo tapi nek nyawer lah nyawer. Kok iso karo cawe jo ini ngerti cawe jo meripat ning melilik kowe kowe. Ki sunane caping gunung. Diaturke ora? Tak sae. Kowe iki jane sinden kok gali. Wis ora iso alus nek karo anu ae. Deni lai salus sae. Wis salus awakmu piye? Nuwun sewu Mbak Deni, sarehna menika panjunanipun piantun kathah panjenengan dipunaturi nembang caping gunung. Nggih. Enak. Enak. Wis kowe. Niki ngaten lho Mbak Deni, rene niki wonten panjunan kathah nggih menika caping gunung, kula panjenengan aturi nembang caping gunung lak saged to. Saya apa ngokon-ngokon. Ora mbayari ngokon. Ayo saiku lho karo kene api lha kowe ora akrab kok karo Deni ora iso akrab ora iso PDKT ya ora dadi ya iya lho nek karo aku kan lho wong kan serama gembrapiak memak dadi wong lho sing grapek ya Mas lho nyapa teh lho pasukan to kuwi pasukan opo kok iso tapi gunung disegleng apa mboten iki oh iya lho jegleng oke dulu sing nonton ada yang dua-dua pager itu lah wah jenrawu nana ayo kasuro reco piye maju ne lho sabar kita iseng bengok-bengok dimi hari ini sabar ya ya sampai kuning oke aku sih sing jelek soalnya ular ya oh iya bibir raiso nera saben bengi nah ya malah cekok ini loh dehem beblok loh banci ya malah banci weh papat pintunya banci loh garap weh WC gak percaya saya oh iso papat pintu mau selikur gak tau selikur apa? Selikur gunung bulu kita apa ya? Apa lah aku pengepul loh mas nampang ya mas ya? Iya nampang saiki lah duh tak bacot sesuai rengko ya saiki lho kok bisa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wah hape suara urung lah bintangnya selalu raket kan saling ah, sampe ini kan dulu dong, sampe ini kan dulu sampe tanah bang jodoh ya kan aku langsung ngane korban nyowo ya saya sabar Cas mas. Mantap. Ye rasane piye jenglengan ku? Masuk. Gajal buktekno sak meter kotor yang masuk nginyek becahi sak meter yang masuk ya masuk woi bagianmu iya maca burung matanya burung burung wayai kok pemanasan yang purato burung wayai hamungkan kahe lo janur kuning janur kuning
kucing ini yang bingung. Janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning, janur kuning. Janur kuning, janur ya. Janur kuning. Sesuai karo-karomu. Mas. Jrenge iku ra gawe cocok ya. Tutuk, tutuk apa pengene cangkemmu iki kok ya. Allah. Pak dosen jarang cocok-cocok. Nang daerah iso. Lah sik jrenge iku ra gawe lambe. Tabu iku diangkat to. Oh. Walah, kuwi diangkat. Paham. Yo. Janur kuning, yo. Janur. Janur kuning, janur yo. Rumangsane apa nek pas kanca makeh dikira aku wedi. Rumangsane aku di lho ya. Nek perlu aja kowe tok ayo royan wong sate biyane. Guyon. Apa aku sate. Ngono ae kok iso rasaku. Oh ya oke. Lanjut. Lah, ngetan aku lho. Lah ora. Terus ge, Mas. Terus. Kembang. Kakek rasido, tinggi bilang matamu. Malah tinggi bilang 100,000 tak 50,000 waras mas.
babi seket ya. Ya nek timbilane sisih nek iwanengan. Eh? Alah kayak ijo basis nek ya wis kaya. Timbilan wis gedhe malah dadi tumor, mati. Tumor. Lah ya marasane akeh kowe. 100.000 yo ngono dadi tumor. Heeh. Yo wong operasi entuk kae punjo 100.000. Ora ditandi benang to. Gak sanggup benang. Iya. Ajeh, kok tuntut yo. Ini ini kita. Dan daupipun, ini sangat mojo teman-teman.
sokolo demawai budrat naliko semono ono sifat jalutan api wanita ingkang gebyur alaming nadyo ngecik alaming diwoso mesini roilo ujaring poro diwetkan si nanti kalian jinempone maruko sarto ngembane dinteng budaya tulus naliko semono temate kekalih dan sami picakipun tinggu singapi mantan noe tinggu tinggu singapi mantan petuk simpangan langsung sungkem monggo kanjeng ratu monggo rumak sono lorong temanten kekale arso apa gue tinggal hambalan wujudipun gantar temanten parek lu goblok monggo sing sungkem iki sing wedok kok kowe iki. Lah aku semana sing radani kene kok. Ya kowe sing sungkem dadal. Temanten kakung arsa sumukem wonten ngersanipun temanten putri. Kalajengaken wujudipun midhat tigan utawi midhat kendhok. Temanten putri midhat kendhokipun manten kakung. Loh, sosisnya katut teman. Wong iso. Terene kuwi. Lanjut. Natya Pak mungkin Pak mundur dulu Pak. Ya, ya.
sing lanang kaya kolu rapi rapi. Merem. Sijil suaranya kok beledek. Nyambo sing lanang kok kolu ngono. Lah kowe sing gemati apa piye sing lembang manah nyuara kok ciri wanci lelewa ginawa mati serme jana ulane joglo wis dadi carane. Lho. Ah. Tak jelek gas.